Sinuwun nyuwun lilah dalem kepareng kula merangi Walanti ingkang mapan wonten ing Surakarta. Dimas Mangkubumi, Kula sing ingsun paring palilah. Saksuwene Bengawan Solo durung asat banyune. Katresnaning sun marang sira ora bakal suda, Dimas. Paman Tiposonto Kula Kanjeng Pangeran. Aritan Martopu Nggih kula Kanjeng Pangeran. lan sira kabeh Nggih kula. sampun dungkap wekdal kula kedah merangi Walanti ingkang mapan wonten ing Surakarta. Sumangga Kanjeng Pangeran. Kados pundi iku? Kanjeng Pangeran Mangkubumi kagungan kersa ingkang kados ngaten. Ije lho ya, Kanjeng kados pundi ya? Aku dhewe ora ngerti kersane Kanjeng Pangeran Mangkubumi. Nun sewu, Ana apa tenggung Kudanawarsa? aturi pirsa mbok bilih Kanjeng Pangeran Mangkubumi sampun miwiti perang kaliyan Surakarta Kanjeng Pangeran Mangkubumi wis miwiti perang. kasinggihan. Kanjeng Pangeran. Kula caosi pemut. Ingkang sinuwun menika kateng dalem piyambak, Jeng Pangeran. Inggih Kanjeng Pangeran. Kula aturi emot. Ingkang kula waneni menika Dede ingkang sinuwun. Nanging Walanti ingkang mapan ing sakwingkingipun sinuwun. Sampun cetha kadang dalem Kanjeng Pangeran Mangkubumi sampun wani wonten sadalem. Yen ngono. Surawijaya. Beri kula Kanjeng Sunan. Tabuhan Bendi Kiai Bicak dihadapi Dimas Mangkubumi. Beri sendika. Swandi Surya Negur. Kanjeng Pangeran, Wis. Sira ndisi ana laku. Manuta iguh pertikele Paman Tiposonto. Monggo. sendika. Monggo. Pringgolo iki. Kula Dimas Pangeran Mangkubumi di Pringgolo iki. Nggih, Den Dipati. Pundi sing jeneng Pangeran Mangkubumi niku? Sinuwun, Tuan. Menika lho, Kanjeng Pangeran Mangkubumi ingkang nitih kuda dipun payungi songsong gilap. Menika Kanjeng Pangeran Mangkubumi. Nggih. Pringgolo ya. Ih, Sira kleru Pringgolo ya. Kang nitih kuda dipayungi songsong gilap kae dudu Dimas Mangkubumi. Nanging kae Swandi Suryanegara anake Paridan Martapura. Werdine kang wasita cinarwi uruhing kum iku watekira atuh marang kanistane pamicara puniku weh resepe ingkang miarsi tata krama punika ngetuken panyendhu
sapecak bumi Mataram kagunan iku kinarya tak kukui nganti tumetesing getihku kang pungkasan. rahayuning raga Ketoprak Mataram RRI Ngayogyakarta lampahan jumenengan Hamengkubuwana setunggal Sugeng Reksa.